Diabang baju ono gedang biru alah dawane iki. Nggih. Ngejodo banget. Gedang apa iki? Iki ngejo sek dedeku iki. Dawane iki. Gumun aku nek ya enak. Kowe lha iki aku ngadeg kuwi diturah semono kan lho. Kayak iki kira-kira gelem gede ora ya? Pokur ngene iki. Ro, kayak gedang apa iki jenenge? Oke. Nyemil-nyemil ning uki. Sing dhuwur kae wis gede. Lah iki to, dawane padha aku tenan iki. Ngejo. Lagi tumon iki aku nek gedang kaya ngene. Ora, sapa sing tau tumon?